Pak sinten namine? Kita. Inggih, Pak. Alah, Lekno ngono lho. Nggih. Lekno niki mau sampun napa foto kalih kula pas ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem mau pun foto kalih kula to, Pak. Gek ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Oh. Nggih. Lho lek ngono iki karo wong wedok. Mentang-mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Digelar karo Pak Margono iki mujudake nadar utawa kaul. Kaul. Sing inti sarine sadasara panjenengan anggene kagungan putra Mbak Siti wis mentas anggene sekolah, wis tumata kang dadi uripe lan pikantuk jodoh bakale ditanggapne wayang tur bintang tamune kudu Niken Salindri regane pira wae ora bakal dinyang. Ngono kuwi. Mila dipun sekseni sedaya para lenggah, ujar kaul nadaripun Pak Margono sakmenika sampun lunas nggih Bapak Ibu nggih. Jenengan sekseni sampun lunas, mboten wonten jalma ingkang utang lan mboten wonten ingkang ngutangaken, tegesipun rampung ing dinten menika. Oh iya kaya ngono. Mula Kang mangkono. Yo ripalungguhan iki sing dianti-anti karo para lenggah, dasare engko yen bar genduk Niken nembang kersane Pak Margono karo Bu Sri arep munggah panggung. Iya, aku ya ora nyuwun apa-apa ning dalem wis ngendika dhewe, Pak Dalang kula mangke badhe nyawer. Alhamdulillah. Ya, muga-muga bisa dadi berkah. Nduk, Niken coba kaya apa sing minangka salam pambuka sing alus luwih dhisik. Aturna ya kuwi pangkur sing biyen nate ditulis karo bapakmu. Mengko dibacutke langgame ya kuwi impenku. Wah, ngono kuwi Niken Salindri iso nembang klasik. Ketika wis pinter nduk cah iki. Ha iya, ngono kuwi ya. Nggih, rena penggalihe marem rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti aturna pangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya nduk. Cahya niraka
matur sembah nuwun. Ya Nduk, sak langgame pisan impenku. Nadyan kerepe nenggen campursari, nenggen dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Ya. Por lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan, syukur menawi memple berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk. Nereng. Mbak Siti kalian Bu Sri Dwi Astuti, Mas Elias, mriki Mas. Pak Margono mboten kantor.
Ya ampun. Kaya sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden do dikalungi. Ya. Muga-muga dalange ora dikalungi celurit ae. Monggo Pak. Kok ya kreatif luar biasa. Aduh. Niku duwe asli niku. Masalah ketok keng mriki kok 5.000 to, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munasirah nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang setunggal niku genduk niken nggih. Ngampil Bu Sri. Mang mriki ngampil niki lho. Nah nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Pripun? Mpun nggih kula mboten sah. Ya iki lho sing wenyang terus ya iki wonge. Ayo. Nggih, sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin nadyanto Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel. Sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono piyayine nggih mendel ngoten niku, Pak. Nggih. Mrika niku semonten kathah ribuan manusia lho. Napa? Intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mrika. Nggih matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Ya assalamualaikum riyen. Nggih. Salam riyen ayo. Nggih. Monggo Pak. Monggo. Saged gurung assalamualaikuman mosok mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Kuwi kula anu jinanterane ngeten. Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tadi. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Anggen kula. Mantu. Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi sedaya para pamirsa. Tansah dipun paringi sehat walafiat murah rezeki panjang yuswanipun ingkang kebak barokah lan ugi tentrem lahir tekan batin. Konjur dijujuk kari dhewe. Lahir batin. Nggih. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Wah, bareng marem biantere. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Pun. Seneng. Sing marai seneng napa? Oh, ayu wek. Lagi iki lho nek bojone muni ayu ngene. Bisa ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon lek ngelem sinden liya bukesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya. Kula nggih sampun sowan wiwit wau Padang, kanca-kanca pengrawit semanten katahe. Nadyanto Jawah sing mirsani enten niki 10.000 enten Pak niki, Pak. Nggih, kuwata lebih malah. Lebih nggih? Nggih. Lah ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketake sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh. Ampun ngoten riyen ning ngenyang rego dalange kendel mosok ning kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho, Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang, ngono lho. Ayo, lha ngendika ora ketang. Ayo.
Satu kalimat, dua kalimat, Bu Sri. Nggak, Bu? Kula Ayo, sudah Bu. Pak Delian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih. Atur nuwun ngono. Matur nuwun. Ayo. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Biyen ning Das keringet, omahku Cuk. lho, kaya ngono. Ngenyang dalang kaya ngenyang Lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adike sing SMP niki teng Pondok Leres. Nggih. Nggih, asmane sinten, Mbak? Siti Maulidatul Agnia. Ayo wis ya. Alon wae ora nggih. Siti. Siti Maulidatul Agnia. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kali soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ah bener enak soto wae ya. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra-putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dhumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk kan nyekelo mik komentarono sampean ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta. Piye nduk ngono ya. Lho malih bareng niki arep omong malah kaya Dursasana malihan. Wah. Ayo. Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih, nggih. Lekna niki mau sampun napa foto kalih kula pas ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem mau pun foto kalih kula to, Pak. Ki ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Oh. Nggih. Lho lek ngono ki karo wong wedok. Mentang-mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Lagi ditangkap, Pak. Wah iya. Tapi Nggih. Pak Lekno deh. Nggih. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Penak palekno ne. Ah iya. Lah nyeluk Lik ngono ya. Lik. Ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Hmm. Kalih Ibu matur sembah nuwun kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto. Tirase wonten Siti enten Soto. Ora Mas Elias. Oh Mas Elias, mugi-mugi dados penganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi langgeng. Amin. Niki tasih enten setunggal malih Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, nggih kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih Mbak Niken ora nggih. Kaya genduren ae. Wis saged ngaten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, njing menawi rezekine kathah. Kusik to, Pak? Ngono wis nggih. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditangkapne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu Pak. Napa tambah panen sembarange, Pak. Amin. Panen rezekine, panen Brambange. Amin. niki panen brambang napa mboten, Pak? Mboten. Pun bar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih, alhamdulillah. Yanten kok bagus ya. Bagus. Nganu Pak, gede dhuwur jenengan niku, gede dhuwur terus gemati. Lek kula sawang lho Pak nggih. Gemati ge Kaya cocok. ireng manis ngono Pak. Ireng manis. Piyayi irengi lek ngangge klambi warnane biru, masalah kok kene kaya madu mangsa. Ora ketok. Ayo nggih. Sukses selalu ngono. Nggih, amin. Nggih, nggih. Katen badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Apa? Linci ucul. Waduh, kelinci ucul, Nggih, nggih. kelinci ucul. Mangke kajenge diaturke, nggih. Nggih anu to Pak, amun menteleng kaya wong gelut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci ucule niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop.
Jaranan. Jaranan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo nggih. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan. Ayo nggih. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih, ngaten sampun. Pun, ayo. Lampun yo berkate ditum. Ayo. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng nggih, Pak. Nggih, monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Aja. Bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ngono ya. Dipun sekecaken. Anggenipun pinarak. Anggenipun pinarak. Nuwun matur nuwun ngono. Nuwun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo wis. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun, pelok barang ya nggih. Ya, monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi wonten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nggih, Mbak Manten nggih. Dedek. Wis niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi Kampung Baru. Ya, iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi Lewung? Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo mene diaturake nggih. Nang, yo Bir golek dhuwit. Lah, engko digarap jaranan. Ya, ben ditata karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon Lewung dados. Yo.
Rogo. Turangga Madangkara. Jaranan Turangga budaya. Bersama Jaranan Turangga Kuda. Dobel telu lah. Triple. Nduk, ya perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara